potongan barang kok. Potongan apa? Galon. Galon tak petok. Lebih ya kena. Ora tak kok iya. Pitir. Wong Riki age mule. Ora tak kok iki pitir. Yang penting metu. Suar kandir aku ne. Suar kandir. Tak kira napa tandur kula niki yo mboten tandur gone wong kulonan ngono ya iki aku kira durah boyokku ora ben tak durah pegel nggih. Lah sel kule. Laren, Mbak. Bu e wis ra golek kandhani mangan asem mangan laren ra entuk wong asem. Wis ra golek. Lunda. Elah ni. Wong anu iki. Kaya ketak. Nggih. Hmm.